Juraganmu nanti. Juraganmu. Tekok meneng ae. Pak, no. Bosmu nanti. Bosmu Pak no nanti. Marang Pak no. Oi, sabar, kurang saiki lho, tak tutupne sik. Oh, nggih Pak no. Tandani kene. Kok gak cawi sik to Pak no? Lah nyapa to nang kono wis komplit banyu tisu enek, pokok metu wis steril. Kenapa to? Sampeyan gelem nuku luku Pak no? Ya ora apa-apa. Pirang biji? Sak biji tok Pak no. Lanang wedok? Wedok. Matane ra melek, ra ngerti aku ndelok jantung to. Oh, lho ya kok gimbal lho. Kok gelakmu maling. Mesakne Pak no, ben gak masuk angin. Enek-eneknya apa ora gani selimut pisan ngono. Terus iki yo ndut nak wedok murah. Murah piye to Pak no? Kok gak malah menguntungkan to iso mana? Endi wong jarane anake lho, menguntungkan lho. Patra selamat tak openi iki rong tau mambu lanangan. Ya kok bingung to kowe prayo lanang to, Ndut. Maksudmu aku kan garap dhewe ngono. Ya menawa kowe lah hasrat kan langsung iso terlampiaskan ngono lho, Ndut. Terus terang Pak no ya, aku lek garap truwelu patra rong tau. Tapi lek sampean wis tau mbok ya aku diwarai dhisik. Cangkemmu lho nak ngomong ra aturan tak gijoh truwelu malah modar kowe engko. Lah dalah, lak tenan to. Metu sumute. Wis ndar garana pira ngono lho Pak no. Lah nek ora 15 tinggalen. Wah, mbok yo aja nemen-nemen to. Truwelumu lho kupinge kekamban, buntute kedawan, sikile kenceng jejeng, gek terus njaluk pira iki. Sampeyan iki kok bingungne wong to Pak no. Wedhuse mukidi, jarimu kupinge keciliken, buntute kendeken, sikile bengkong. Lah mbok truweluku jari sampean kupinge kekamban, buntute kedawan, terus sikile kekencengen. Kok tangga mbok cacat yae. Neng kene iki wedhus karo truwelu ora padha. Ora ning kene tok Pak no, sak donya jenenge wedhus karo truwelu ki ya mesti ra padha. Terus kelir barang lho sik hitam putih. Kecuali wis berwarna, lah kowe njaluk rego apik wani aku. Ya ampun, apa neh iki? Iki truwelu Pak no dudu TV. Wis kene dekat-dekatan nalih 10. Kok malah medon to Pak no? Lho, aku mau wis nyang pira to, Ndut? 15. Walah. Wis tak tambahi 2000, 17 oleh gak? Genepana 20 ngono lho. Oleh ya kuwi. Ora oleh go ning bakul liya kono janji petuk blantik 3000 kaya aku mbok tak jungkir balik kok sampe kok kono. Percaya Pak no sak donya blantik 3000 lho. Terus sampean kok. Iya iya. Ya wis 17 ra apa-apa Pak no. Diputus amal. Rangke samu ngamal karo aku ora kualik uripmu dhewe koyo ngono kok. Pak no. Iku wis sampean tumbasne klambi liya ya apa lho? Wis siten nakone sandangane anakku arep tukone to. Ora Pak no, gur takok tok. Kok tok wedhus sak kandang lho ora bakal entek temu ngene sandangan anakku. Ngono mbok ya seloke dijembangne aku to Pak no wedhuse. Dapuramu mengko andene arep ngamal karo aku. Tak njaluk diamali. Biyen Pak no. Pun, kok tak matur riyen. Wah. Assalamualaikum. Payu piran wis terlalu kok ngene Pak Nom. Lumayan nyok, dituku 200 karo Pak Nom. Apik lho. Ya terus kira-kira pitikku teko pira lho? Lek pitikmu ki 500 ya payu kan komplit sadok gitu nyok. Apik lho. Domongi Pak Nom blantik paling kendel. Ndang kono selamat tunggu wonge. Oke. 500 mangan breakfast nyok, nyok. Assalamualaikum Pak Nom. Waalaikumsalam. Mereka itu salam barang ya. Awal dia sebagai umat muslim lho Pak Nom mengucapkan salam kuwi apik.
Pemene sing jawab hukume wajib. Pinter berarti. Dedake. Lah kok nggo pitik barang Jawa mbok dol to? Iya, Pak No. Ya lu piro? Wes murah-murahne Pak No. Kalau sampean 400, masalahe kunci sak ndondoki. Lah kok mau ora menak mutawa, gak getun to kowe kole? Ora Pak No, soalnya wis harga pas. Wis ngene nyok, pitikmu njajal sakit tawakno ning bakul liya, engko nak payu 400 kowe mbalik rene malah tak tambahi 300. Maksudnya piye to Pak No ki? Kowe jane perande utek. Kita tak kepel njaluk syukur mangap lambemu. Sampeyane piye to Pak No? Terwelune gedut sing kaya ngono mbok tuku 200. Basa pitikku sing wis komplit 400, kowe malah bengok-bengok. Kok gedhe aku? 200 mangan pirtus kae. Sik to Pak No. Sakjane terwelune gedut mbok tuku piro to? 17. Ewu. Langitmu 17 juta. Syuk. Terus pitikku kok bisa piro ki? Lan oleh 20.000 tinggal ning nggon kene tak duwitane langsung. Beda sakmono to Pak No. Dia iki ndoke berbagai macam ukuran. Pitikmu gendeng kowe jane, ndok kok silet gince. Loh, iki pane sing aja tak blasterne Pak No, makane ukurane beda-beda. Iki terus gak Pak. Ngapune iki? Lah, sing paling cilik iki Pak EKT. Terus sak dhuwure pas Pak Jawa. Terus dhuwurne Pak No, iki Bangkok. Thailand. Filipina. Nah, terus yang paling tuh di dulu iki Pak No, pancen rada ado. Teko Timur Tengah. Timur Tengah ndi? Nah, salah Timur Tengah karo Pak No, Arab. Wes emang lho nek oleh 20 piye? Bejo sakmono to Pak No sampean tambahi. Wes ngene nek oleh tak piro likur. Nek ora oleh ya wis gon ngalih kono paling nduk ya wis koyor. Ya wis nek ngono. Iku sawe sok 2000. Piye susuk? Piye to? Kok gedhe aku. Masa bar nopo meneng ae. Kok ya Pak No? Waalaikumsalam. Dek. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ya ngono. Waalaikumsalam.